kok sepi. Oleh masak urung yo. Yo alah, tempe goreng kari loro lho. Segone eneng. Nanti lah, Dek. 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 Nanti yo. Wong ngempros meneh mbek rombongane mbok jidul iki. Nang mburi paling bakar-bakar kae. Iyalah malah ngopo to? Bisa nang wit gandul iki. Malah ngopo to, Dek? Apa ora ngerti iki jane ngepeki kembang kates? Ngono ya urung nyayur lho. Ya urung lah iki sik arep dipekne iki kok gak disayur. Wong kok anggere ora gandul kembange, ora gandul godhonge. Kaya ora enek liyane lho. Ya nek gori iki yo. Ewangi Dang. Ya kok dhisik. Arep endi wong kon ngewangi? Kok dhisik tani Julut. Yalah, Dek. Anggere ora buahe kembange. Ora kembange godhonge. Bayo. Kaya ora enek sayuran liya ngono lho. Ada apa nek kuwi? Tangae lho. Nek ditebang ya iki kok gak buah meneh lah. Ya kesuwen dadak ketakilan kaya ngono. Alah, wis dipeki ambek iki Dang. Aja ditebang. Lah ya kesuwen, Dek. Ora wis tentang kuwi. Kayak iki paite kaya apa lho kembange. Ora wis to. Tapi nggak gorengan ya? Yo, wis tentang pekne iki kek. Lah ya. Gorengnya tapi lele ambek ndok ya, ndoknya didadar ya. Ya iki ora dipangan baru pangan lelene to. Nang to. Ya tak pangan. Ki. Wis lah. Kau kan ngopo lho? Sakmene iki lho ya mbok pangan dhewe tok. Ya dhuwur ae dong kono bang ayo ngeyel. Tebang yang ora kembang meneh lah. Mas. Wes lah. Ayo tenan lho, kok goreng ndok ambek lele. Ya duwite ndi? Ya lah sing wingi emang ra duwe duit pisan. Ya ora lah. Yo. Wes entar engko nang kulkas ana iwak asin kok goreng iwak asin wae. Iwak asin. Ayo. Dede masuk iwak asin sithik ndok-ndok ngono sitor enek ta? Ya enek kuwi ndokmu. Goreng ora. Iya lah kok iso ndokku lho. Ya alah. Berarti kembang gandul ambek gorengan iwak asin iki sore iki.